Oke Mas Bro, waktunya udah siang ini. Matahari udah terik. Geser lah pulang, lapar. Sama Mas Bro markasinya ini. Duh, Mas. Saman ki mancing opo-opo? Kramban. Kramban, Mas. Beh. Lha ndi mancing? Iki. Jane kuwi nggo kuluh. Nah, lah, ndi? lah, Mas. Iki. Buap. Ya samana nak mancing nandi وي kono. Oh, aku men nang kono Mas. Nang mancing. Nah, okay. Rono terus ru ono Mas. Nah, kono kae. Wis kono kae lah mohon kocol-kocolane kono kae. Kamu tau. Yo lumayan kocol kocolan ngono kuwi. Wah, Terus sing kono ono Mas, nggon-ngon kono, nung kono, mas. Nung kono, nung kono mas. belave disanten ngono kuwi kulupane. Iyas. Iyo Mas. Ngono Mas, Kamu. Iyo Mas, oke Mas, Bro. Ternyata ada kawan yang boncos ini enggak tahu. Antara belum mandi atau enggak bisa. Ya, pokoknya sudah saya kasih tahulah spotnya. Ini tadi arahnya ke semua gitu, arah sana. Nah, itu ada ada ikannya. <laughs> Oke okay, Mas Bro, sampai jumpa lagi. Oke, okay. tetap semangat yo. Ojo lali mancing. Nah ngene iki lho. <laughs> suwi runcal sekali uncal enggak suwi. Hasilnya yo masuk. Oke, okay. sip. Lanjut alhamdulillah. Mantap.